Samyang ngampil upacara nata pomo kaki kula nyuwun tulung dhateng Ibu Rosiati kepareng nglajengaken mijil cengkok duplak sepada kemawon Bu. jeneng glali keh gulane aja lali agamane Nduk Siti Maimunah. Apa, Mak? Leren dhisik ya, Ngger. Ora perlu kesusu. Leren arep ngopo to, Yung? Arep takon, mumpung iki wektune isih longgar, luwung kena kanggo nyambung komunikasi. Sebab manut ngendikaning para pinter, dalam keluarga itu komunikasi orang tua dan anak adalah merupakan salah satu kunci dari keluarga sakinah. Ngono, Yung? Iya. Lah sampeyan arep takon bab perkara apa, Mak? Ngene ya, Nduk. Ana kewan telu yaiku manuk emprit gantil, keong lan sijine yaiku pongpongan. Telu kuwi mau dadi falsafah
Upama kowe kon milih ngono pilih sing endi, Nduk? Oh alah, Yung pitakon sampeyan kok nyeleneh to, Mak. Donya iki ora ana barang aneh kok, Nduk. Mula wasitaning para wiku mbiyen wanti-wanti dadi wong kuwi aja gumunan, aja dumeh lan aja umuk. Ngono ya, Yung. Heeh. Jaman biyen ana sawijining khalifah asmane Harun al-Rasyid. Khalifah mau nesu kelawan sahabate sing jenenge Abu Nawas merga dianggep memfitnah. Wis tau krungu critane to kowe? Babar pisan durung, Mak. Lah ngene. Gancaring crita Abu Nawas ditimbali njur ditakoni, Abu Nawas, apa bener kowe memfitnah aku Khalifah Keong? Kakangku Manuk Emprit Gantil lan adhiku mbok arani Pongpongan. Abu Nawas mangsuli bener. Ya Khalifah Harun, itu betul. Tapi itu hanya sebagai falsafah agar masyarakat memahami isi ceramahku. Terus Khalifah Harun takon, pasal pae piye? Diwangsuli dening Abu Nawas. Manuk Prit Gantil kuwi tipe menungsa sing serakah lan nasar. Buktine ndok manuk liya digogok, ngganteni ndok mau nganggo ndoke dhewe terus lumuh ngengremi. kuwi jenenge ora gelem tanggung jawab ya, Yung. Ya jelas to. Dene falsafah Keong, saka ngati-atine Keong kuwi nganti diarani kewan nguler kambang. Nang cilika sing kaya ngapa wis duwe omah dhewe tur brukut kuwi si Keong. Layan Pongpongan kuwi ngenggone omah nanging ngontrak utawa omahe liyan tur ora gelem brukuti omah mau, Nduk. Khalifah Harun nyatane ya ora tersinggung mergo Abu Nawas wis berbicara fakta kok nggih. Iya, Yung, heeh. Dadi kewan telu mau karepe Abu Nawas nggambarake uripe menungsa iki ya, Yung. Bener nggih, heeh. Mula kewan telu mau wibawa dhewe ya si Keong kuwi merga ora ketang ngambung sekepel omahe dhewe oleh yasa dhewe tur ora ngurusui marang liyan. Wah, yen ngono ora beda kaya Bapak Sunaryo sekalian Ibu ya, Mak. Iki bengi nggelar tasakuran slup-slupan ngenggoni dalem kang mentas dibangun anyar. Awake dhewe didhawuhi nderek tasakuran ana kene ya, Nduk. Kena diarani boyongan utawa yen tradisi Jawa diarani pisah begenen ngono kae ya, Nduk. Dadi iki tradisi Jawa ya, Yung. Iya. Sing percaya dilakoni ya apik, sing ora ana ora nglakoni ya ora duwe dosa. Tradisi kuwi akar budaya Jawa, dudu agama, dadi ora ana batal haram najis lan dosa kok, Nduk. Ngono ya, Yung. Pak Narya kuwi priyayi Jawa, upama nindakake akar budaya Jawa ya ora salah lan ora nyingkur piwulanging para leluhur. Ning nyatane saiki tradisi Jawa wis akeh sing kesingkur ya, Yung. Mulane mengkono merga wong saiki iki wegah repot lan golek sing praktis. Upamane Kaya ta prabot rumah tangga kabeh racak saka plastik. Kesarasan mung kari njupuk njujuk nang apotek merga ngracik jamu Jawa wis dianggep wis ribet. Cara berpakaian ala barat lan ala timur tengah. ala barat ki upamane apa wae. Kaya ta hem, kemeja, jas, dasi, ya ta kuwi ala barat, kuwi model Eropa lan Amerika kono, Nduk. Yen ala timur tengah kaya ta kopiah, pecis, baju koko barang kuwi. Layan pakaian Jawa, Yung.
pakaian Jawa ki kaya ta kebayak sabuk wala, iket blangkon, beskap. Ning saiki apa isih enek nduk sabuk wala ki? Apa kowe weruh ana wong beskapan turun dalan? Wis arang-arang lah iya. Duwe gawe amung tamu wae saiki golek sing praktis kok nduk. Sing kakung ala Amerika jas bersaji, sing putri terus ala Timur Tengah sayak landung karo berkerudung mukena ya ta. Ning kuwi rak ya ora apa-apa to ya enggak. Ora apa-apa. Saiki ki nut jaman kelakoni kok nduk. Ora ana wong kok mengharamkan pakaian sepanjang tidak asusila wae ya ngger. Mulane ora perlu tuding-tudingan wada-winada kepara ayo padha saling menghormati ya ngger. Kabeh iki gumantung ana nawaitune, ora perlu mengklaim aku sing paling bener iki ora perlu. Watone niat iki becik insyaallah Gusti bakal paring ridho kok nduk. Ngono ya Yung. Iya. Bola-bali aku wis matur budaya lan agama kuwi ben mlaku manut rile utawa dalane dhewe-dhewe ya ngger. Agama kuwi kanggo ndandani mental lan sarana nggayuh kasuwargan, dene budaya kuwi kanggo lah rasa lan kaendahan kuwi budaya. Mula budaya ora pisah karo seni. Seni kuwi saka tembung sani, sani tegese persembahan. Persembahan kanggo sapa, Mak? Kanggo para penikmat seni, para pamirsa utawa para miyarsa. Terus bangsane kupat, janur, wayang, bersih desa, cara berpakaian lan sakabehing kesenian sing ana tanah Jawa iki akar budaya Jawa ya, Nduk. Budaya ben mlaku manut tata carane, agama mbuh kuwi Islam apa Kristen apa Hindu apa Buddha ya ben mlaku manut syariate dhewe-dhewe. Lah iya ya Yung, nggone dhewe iki negara Pancasila. Minoritas utawa kaum mayoritas sama saja. Kuwi tenan kok, nggih tenan. Mula ya Nduk, gandeng awake dhewe bengi iki tinimbalan Bapak Sunaryo supaya nderek tasakuran menempati rumah baru. Kaya paribasan ora ketang klungsu-klungsu nderek udu ya Nduk. Nderek udu apa Yung? Apa arep urun dhuwit? Oh alah dhuwitmu ki pira to, Nduk? Nguyahi segara kowe kok arep mbantu dhuwit karo Pak Narya to, Nduk? Lah udu apa? Apa udu penemu? Penemu ki tekan ngendi? Durung ngalahke pemanggih Pak Narya tak kandhani. Gagas gempa we kepyah kok arep udu penemu. Aku ngerti no Yung, gempa ki lindhu yen tsunami ki genah gelombang pasang. Apa kowe ngerti proses terjadinya gempa? Coba 5,6 skala Richter ki sepira apa kowe mudeng? Dudu bidangku aku ya ora mudeng. Lah iya, mula ora pas nek kowe arep kudu penemu ya, Nduk. Dadi wong ki prasaja jujur kaya irung ki malah apik. Irung ki jujur kok nggih. Kose aku arep takon wong irung kok jujur ki tangare piye? Irung itu satu-satunya indera yang tidak mau lan moh goroh tak kandhani. Upama mambu sate digoleki ya sate tenan. Mambu banger digoleki ya batang tenan. Lho. Ora ana kok mambu banger kok lisane omong mambu sate iso ora bakal. Lah yen indera liyane goroh kabeh ya mak ya jelas. Coba kowe ngerti dhewe. Kuping ki krungu dinyang selawe, lah kok omonge kok 50 coba. Kuwi rak kuping wis goroh to. Terus mripat weruh sambel goreng ngomong ora enak bareng tilate arep mripate ya melu arep coba. Saya ilat kuwi, Nduk. Abang diomongke ijo sing ora seneng sate enak, diomongke pahit. Wah, paling jujur iki jebul irung. Ha iya. Iya Yung, heeh. Mula sing paling abdol tumraping awake dhewe sowan iki sepisan silaturahim sing kaping pindho udu donga wae ya, Nduk.
Wis tak kandhake bola-bali, wayang digelar hanya sebagai background. Mung kanggo background ning sing penting dongane sing padha rawuh mirsani bengi iki. Gandeng wis disenengke dening Bapak Narya kanthi diaturi mirsani wayang kulit, mula dongane mesti apik. Para sing padha rawuh padha ndonga, oh muga-muga Pak Narya sak kulawarga pinaringan karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kabahagiaan, kanugrahan saka Allah Subhanahu wa taala. Kuwi dongane ngono nggih. Iya, Mak, iya. Nderek ndedonga muga-muga keluarga Bapak Sunaryo sakwise nglenggahi daleme sing anyar iki selawase tetep dadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, sejahtera lan pinaringan nikmat sehat ya Mak. Amin ya rabbal alamin. Gandeng wis dibangun apik-apik aja nganti didol. Didol mbahmu iki dalam dibangun kok didol iki pusaka kok nduk. Wah, aku meri kok ngger, aku mlebu nang dalem mau jan. Wah. Wis ing atase iki ana madyaning Desa Padareja. Kecamatan Sumber Gempol, Kadipaten Tulungagung, ana dalem kok jenggarang kaya ngene ya, Nduk. Aku ki ya masih cilike kok nyewa. Engko bareng pas bayar bingung. Lah kok bingung lah witane tak jagak kilikku sinden mongko saiki sinden sarang-arangku wis tuwek. Kalah karo kesi barang kuwi Nduk aku saiki. Ya kudu ngrumangsani, sampean wis angkatan sepuh. Tenang kok Nduk, aku iki cangik kuno kok ngger. Aku wis ora di masa depan kok Nduk. Ngono ya Mak, heeh, masa depanku wis entek. Aku ki nyanyi wiwit tahun 1964 seprene kok Nduk. Mangkono, heeh. Mula ya wis pandungane para piyai sing tresna nyang aku ya ing atas yembung sak nyanyi ya karo Gusti sing ngecet Lombok ya rekake wis diweruhke ngendi-endi awakku ki Nduk. Iki ya pengalaman tak babarke tumraping si Cangik karepin padha pirsa sepira pengalamane si Cangik. Alhamdulillah Nduk, iki ridho saka Allah aku wis bisa nyangik 5 benua. Di antara Afrika, Amerika, Australia, Asia. Mengkono, Afrika, Asia wis dikandhake kok. Ya ngene iki lho wong tuwa iki nek lalen ngene iki kok nggih. 5 benua, Australia. Iya. Ana Afrika nalika jaman ana Mesir mbiyen, Nduk. Wis tau ana Mesir, turu kowe ning pinggir Kali Nil kae. Iya. Aku wis tau mlebu ning nggon kae lho Nduk sing kaya puntukan kae jenenge apa kae aku lali. Oh, kae to. Apa? Mbuh aku urung tau rono kok. Lek mlebu jan kaya swata wong nglandhake saka petenge kok Nduk. Iya, Ning Amerika minangka dutaning negara jaman Kias mbiyen diutus dening Suwargi Bapak Susilo Sudarman 10 negara bagian Amerika tak suwani kabeh. Iya. Terus eneng Eropa jaman ning Amsterdam kuwi melu festival wayang sedunia. Ning kono 15 dina. Ning negara London, bubar nderek festival terus langsung nyang Inggris ditimbali duta besar Inggris. Kalau semono wis tau tak lakoni. Iya. Terus eneng Asia, aku wis tau eneng Jepang, eneng kota Musashino dalam rangka peresmian gedung kesenian Asia sing nanggap wali kota Musashino Jepang kono lakoni Duryudana gugur. Wong Jepang kok mudeng lakon ya Mak, ya wis tau sinau kok Nduk. Mengkono, Terus neng Australia kuwi jaman nderek festival wayang sedunia ya ana kono nang Australia bareng sak kanca-kancaku STSI. Iya. Iki pengalaman sing ora bakal tak lalekke Nduk, tak pakuwi gawa wekas margo aku nyang dhewe iki ragate pira. Iya. Mula aku didhawuhi karo pamarentah ya mangkat piknik ora usah bayar malah disangoni. Iya Mak, heeh. Mula kang mengkono aku ngudang sak anak-anakku tak kudang ngungkulono aku. Ana paribasan taruna ngungkuli bapa. Kaya dene Kesi iki ya ngono tak kudang ngungkulono karo bocange. Muga tekan ngendi-endi.
Nek entuk bojo ya saja wong Jawa ndak njelehi. Kok malah ora entuk wong Jawa. Aku ngerti aku wis mambu kok, Nduk. Iki calone Kesi iki dudu wong Indonesia kok, Nduk, wong saka Jerman. Golek turunane kok, Nduk, ben ketok putih. Iya. Golek sing rada gedhe jare. Gedhe apane? Gedhe rezekine. Iya, Mak. Wah, aku ya ndongake semung kari ngenteni sok kapan undangane diinteni ya, Nduk. Iya, Mak. Ya muga-muga ndang ceket-ceket wong nyatane kadangku Kesi iki ya wis S2. Saiki ora mahasiswa meneh, malah wis dadi dosen ing STSI. Coba to, cah ngentrong lho Nduk kuwi coba. Dadi dosen STSI Surakarta lho to. Calon bojone wong Jerman lho, gagah gedhe dhuwur. Piyayine wajan gedhe tur dawa. Gedhe rezekine dawa umure ngono lho, Nduk. Iya, Mak, heeh. Wah, jan apa ngatasi bakal esuk mben iki. Ya mesti ngatasi. Heeh, ku ya kaya karet kok, Nduk. Iya. Malah nyang ndi-ndi biyung iki. Iki ya mung guyon kok, nggih arek guyon. Mula tenan kok, Nduk, pangudangku marang Genduk Kesi, Mbak Pahmi sing ijik enom-enom kuwi. Ayo do ngungkulana Bu Rosyati. Masa depan diraih kuwi masa depanmu. Ora beda aku ngundang anakku Bayu ya ngono, aja mung padha karo bapakne, nek mung padha wae ora bejaji kuwi. Kudu ngungkuli wong tuane, kuwi jenenge taruna ngungkuli bapa. Tegese ana peningkatan. Mengkono. Metu keri kudu luwih apik tinimbang sing wis ana, kuwi jenenge peningkatan. Nek metu keri elek wae alah gombal apa kuwi. Kaya Wahya barang iki ya ngono sing ngendang kuwi ya kudu ngungkuli karo Kang Rama, Pak Gita, ya ta? Kudu ngungkuli bab apa-apane kudu sak dhuwure bapakmu kuwi cah enom kok le. Isih amba jangka, isih rasa temandangi lah iya. Nek perlu ki ora sanjagake wong tuwa, golek dhewe kuwi kuncara, kaya Pak Narya kuwi. Napa barang tinggalan ki alah dilumrahke wong. Wah, kae kok sugih ta? Sugih ya memper ketinggalane Pak Ewe tek. Lho. Ora kuncara nek golek dhewe wah luwih kuncara kuwi. Wah, galo kae Wahya saiki omahe jenggarang tingkat. Wah, kaya ora kasane wis dilakoni kok. Lho ngono kuwi, kudang aku kaya ngono kuwi. Nek mung jagake lumahe ngaton nyang wong tuwa wae, alah. Ngono ya, Mak. Mula kaya aku ki duwe apa-apa ora tak tinggalke nyang Bayu tak dol bakali aku. Bayu ben golek dhewe. Wis ora tak bagi apa-apa. Ngono ya, Mak. Lho, kuwi kudangan sing apik ngono kuwi. Ning kala mangsane ana kok nduk wong tuwa ki sok, aku tak nyelengi, tak klumpuk-klumpuk dienggo anak putu lho. Kuwi budaya Jawa kaya ngono kuwi. Tenan. Arep dadi mbah ijik mikir nyang putune. Kuwi wong Jawa, beda wong Eropa kok wis ora gagas anake. Wong Eropa iki umur 17 tahun dicolke urip karepmu mudhar karepmu. Kuwi wong Eropa ngono kuwi. Golek dhewe. Sudah umur 17 tahun ya lanang ya wedok wis dipisah karo wong tuane kon golek dhewe. Nek nggone dhewe ora mentala kaya ngono kuwi. Wong wis sepuh diopeni kok. Digedhok kok panti jompo kalau mangsa sok ora entuk kok diopeni dhewe. Ning nek cara Eropa ora. Umur 70 wis kok panti jompo. Ketemu anake dadak kencan sik kok, Nduk. Lho ki wong Eropa ngono kuwi. Wong tuane arep temu anake nganggo kencan sik telepon, apakah bisa ketemu sama anak saya? Lho, mongko anake dhewe lho coba to. Kuwi budaya Eropa kaya ngono kuwi, nek budaya Jawa ora enek, budayane wong dhewe ora enek ngono kuwi. Tetep isih welas asih. Mula kang mengkono Nduk, aku njaluk kanthi banget, maju ya kena ning aja lali jati diri dadi wong Indonesia. Kuwi sing penting. Contoh Jepang kae, Nduk. Jepang ki negara maju. Ning ora lali jati dirine. Lho. Wah iya, Mak. Muga-muga bangsa kita ora sulap nyawang kahanan jaban negara. Harus membanggakan negara sendiri timbangane menyanjung negara liya. Kepara nyata kok, Nduk. Ana paribasan
Udan duit ning tanah sabrang, udan watu ning omahe dhewe ya tetep ning omahe dhewe kuwi sing enak. Monggo udan watu lah iya. Iya ya heeh. Ya termasuk para kanca pengrawit ki ya ngono sing nom-nom ki ya ngono kudu maju oleh ngudi nyang tabuhane. Marga iki racek sing nom-nom, sing tuwek ya sing mbunang cilik tok kuwi. Mbah Kayat ki kuwi yoga 4 jaman kuwi. Nek 4 jam terus turu. Lho ora kuwi. Dudu kuwi sing tak karepke. 4 jaman kuwi Mbah Kayat wis tau nabuhi mbahku Suwargi Ki Harja Martaya ki ya dalang kuwi mbahku. Wis nabuhi Mbah Kayat sing bunang cilik kuwi. Terus Suwargi bapakku Ki Harja Darsana, Mbah Kayat kuwi ya wis nabuhi malah dhisik demenane akeh Mbah Kayat kuwi, Nduk. Nang ndi-ndi lho ki pengalaman kok. Tenan Mbah Kayat ki jaman ijik Suwargi simbah bapak ki tabuhane nek ora bonang gedhe ya malah sok gender. Dhisik ki isih usum wayangan awan bengi kuwi jaman bapak simbah ijik usum wayangan awan bengi lah. Kalau masalahne bapak ki nek awan istirahat terus sing kon dalang ya Mbah Kayat sing bonang cilik kuwi. Wah tenan ku. Kuwi pengalamane tenan, Nduk. Nyang gendeng apa nglothok di luar kepala wis. Luar biasa wae Mbah Kayat kuwi. Marga wis biasa di luar. Lah iya. Iya. Terus nabuhi aku, terus anakku Bayu lah. Ya 4 jaman to Mbah Kayat kuwi. Mula arep tuwek ya tak gonyang ndi-ndi kok nduk kuwi pusaka kok nggih. Iya. Ora tak tinggal, ora tak pensiun. Ya kok pensiun mensiun sapa? Ya wis ben melu ora ketang timik-timik lakune ya tetep digawa kuwi ya sesepuh. Mula aja wani karo Mbah Kayat kuwi malati lho, Nduk. Ngono ya mak ya mung saiki rada budhek. Wong wis sepuh kok. Ah iya kuwi nek omong ora duarep apa krungu. Wong kuwi dirasani ning iringane ora mudeng kok. Iya, nek adu arep cetha. Ning andek punah Nduk, wah jan iki wis ora ning sing madani Mbah Kayat kuwi Nduk. Piye? Bojone 4 kok. Wah. Weh aja maiduk tenan kuwi. Ndek ben duwe gawe mantu 4 dijejer diseragam kabeh. Lho coba. Walah Gusti. Wong sak kecik ngene kok bojone 4 ki. Ora ndang lempoh iki. Nyatane ya sehat-sehat wong mlaku 16 kilo jek kuat kok nggih. Omahe Mbah Kayat nyang Solo nggone dhewe iki 16 kilo, ora ning kendaraan mlaku. Wah. Ngemen-menke heeh. Aja kaya glendah kuwi. Durung nang swidake kok sejer lara. Ha iki ya ora apa-apa marga kesel ngayahi dalang pirang-pirang kok. Iya, Mula seneng wis ora karo-karuan, Nduk. Bengi iki aku bisa sowan nyang Desa Padareja, Sumber Gempol Tulungagung iki, nggih. Mas Narya, terima kasih nimbali kula sak kanca sedaya. Mugi-mugi menika dados mergi sedherekan intawisipun kula tuwin Mas Narya sak keluarga. Iya. Sing dhewe gawe nek cara wayang wah jan Raden Gatotkaca. Brengose kepol sisih. Wah, tenan kok, Nduk. Piyayine ganteng, anteng, jenggureng ning ora medeni iki Mas Narya. Iya. Sing putri ya ngono wah, jan. Cendhek cilik. Iya. Sing kaku gedhe dhuwur wis pasangan ideal kok, nggih. Tak ditene anggere sing kaku gedhe dhuwur mesti sing putri mesti cendhek cilik. Ki akeh-akehe ngono. Mbah Kayat ki ya ngono. Wonge sing lanang cilik sing wedokan iki jan kaya jaran teji kabeh kae kok, nggih. Ngrembug kok Mbah Kayat. Lah itu ngrembug sapa? Ngrembug wong liya malah dipisui. Penak ya nggarapi kancane dhewe kuwi. Iya, Mak, heeh. Tenan ya iki ya disusul karo penyuling kondang. Weh. Kepareng nusul Mbah, heeh. Iki serabine apa urung aku urung mudeng iki nggih sing nyuling kuwi. Wah, ndemben iki jaman isih urip sing wedok wis kinta-kintil dituntun sing wedok. Iya. Kuwi jenenge bisa diarani kaya dene Mimi lan Mintuna. Heeh. Ki mung kare mintunane tok mimine ora enek. Iya. Iki oleh dana rasa Mas Narya ora tanggung-tanggung nduk kejaba nimbali awake dhewe sak kanca saka Solo.
Dene gong wayang ki ageme kadangku Sinarawadi Ki Dalang Sugita ing Tulungagung kene. Iya. Sembah nuwun Mas Gita pun paring ngampil pirantosipun. Mugi-mugi Gusti paring piwales, lemah teles Gusti sing paring piwales. Iya, Pak Dulah mikul bedil, Nduk. Gusti Allah mau adil. Kaya ludruk parikane ndrindil. Uga kepareng nimbali para kadang-kadang pelawak saka Surakarta Hadi Ningrat lan Ngayodya Karta Hadi Ningrat. Iya. Ki mau wis diacarani pamedhar sabda. Wah, tatas titis tetes oleh paring dawuh. Iya, iso ngrunci sastra bahasane kepenak dimirengke sing medhar sabda sore mau. Ki namung mugi kawuningan Bapak ing medhar sabda. Kula saking Surakarta, sanes saking Ngayogyakarta. Kok ora ning Yojo? Aku digempa kok, Nduk. Kula saking Solo, Pak. Terus sakmenika saking keraton pangkat kula sampun minggah Kangjeng Raden Tumenggung Lebdanagara menika nami kula sakmenika. Oh iya. Dene bayi iki wis kepungkur, wis tahun-tahun kepungkur, Nduk. Abdi dalam keraton sampeyan, ya mung sabab olehku ngeluri marang budayane dhewe khususé kesenian wayang dinding keraton diparingi palenggahan Kangjeng Raden Tumenggung Lebdanagara. Iki ya ana pesinden sing diparingi saka keraton ki ya ana. Sapa ya genduk kesi ya wis diparingi to. Nek ora selak. Ya ta, Nduk? Oh saking Mangkunegaran, mbok nganggo mic ben dimirengke para pamirsa. Abdi dalem Mangkunegaran, Kraton Lor. Pangkatmu apa, Nduk Kesi saiki? Saka Mangkunegaran. Tasih abdi dalem magangan, Pak. Oh, magang. Nggih. Iki sing tak seneng Pak, iki jan. Ki kas cah ngentrong sing ngene iki. Abdi dalem magangan, Pak. Iya. Ya muga-muga tang diwisuda. Nggih. Eneng iki abdi dalem saka Kraton Kidul. Ibu Muriah kuwi nuwun sewu Bu kepareng paring dawuh Bu. Sakmenika pangkat panjenengan menapa nek ora kleru padha karo aku nek ora kleru lho ning ben ngendika dhewe. Nggih sami kalian Mbak Limbo. Inggih menawi kakung KRT, menawi putri menapa sebatanipun? Kanjeng Raden Ayu Tumenggung. Kangjeng Raden Ayu Tumenggung lho coba to. Asmanipun pun anu wingking Muria Budiningrum. Muria Budiningrum. Alhamdulillah lho iki Nduk. Aku sing arep suwita ning kraton ben diwenehi pangkat kliwon. Kliwon wis mati kok to. Sing saka Solo sapa, Mak? Kadangku Taruna Adimas Ki Haji Muhammad Sodikin karo garwane Mbak Wiwit Widayati. Terus sing saka Ngayogya ana Kamas Marwata saka dalem Kaparmatan. Wah iya. Wis padha rawuh. Wis saka dalem Kaperwatan. Kamarwatan. Oh, Kamarwatan. Kamarwatan dadi kamare Maratuwa. Kamarwatan. Nggih Wilujeng dalu Mas Marwata. Pangestu nek mboten slamet mboten ketemu sampean. Alhamdulillah. Gusti paringi umur panjang. Amin. Mas Marwata rawuh dhateng ing Padhareja mriki. Nggih. Wilujeng dalu Mas Haji Muhammad Sodikin. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dik Wiwit wilujeng Dik rawuhipun. Injih, wilujeng dalu Mbak Limbo. Ampun to bitipih kalih Keng Raka to mbok jejer ben ketok serasi kalih Keng Raka kok. Lungguhe kok adom karo Keng Raka. Ya ora usah ngoyak-ngoyak ngono. Nah, Iki didhawuhi yo Limbuk. Lah ya ora usah ngesak-ngesak ngono. Kok darani wong tuwa ora perasaan aku. Ayo kono. Waduh. Saja kaya bayan perintah arep. Kene ngadeg kono, rada ngadeg rada rene ra apa-apa. Mesake tamu-tamu sing ning kono ra ketok. Nggih, kene ngadeg. monggo kula caosi kamardikan. Nggih. Kamardikan apa kamarwatan? Nggih. Nah, monggo.
Lenggah kemawon Bapak. Monggo lenggah kula ingkang ngadeg. Monggo pelaturi lenggah. Nggih. Wah. Tes pundi menika Mbak Limbu? Sampun jejer. Sampun Wah. Pun Mas kamera niku disenterang ben wah ketok jan. Disenterang. Sing putri kaya Betari Supraba. Waduh jan, sing kakung kaya Bu. Buke mudeng ra. Mbok kuwi lak ya sing nang ngarepan omah sing dienggo lungguhan kuwi to, Mas? Iya, ning Ayo, Ning. ya iki bojomu ki dinyak malah kowe guyu ki piye? Lah, mbok kuwi lak berguna to, Mas? Ya berguna lek bojone dinyak mestinya kamu enggak ketawa lho. Kang Marwarta ngerti kok ngganggoe kanca. Ora, aku ora ngerti kok. Lah apa to? Aku ora ngerti aku. Ah kok jenengan tersinggung, orang-orang kok tersinggung lah kena ngapa? Lah ya tersinggung ya oleh Bu sing wedok kaya napa wau, Mas? Betari Supraba. Batari Supraba. Ya paling enggak aku ki Janaka apa. Oh alah Janaka entuk lulang pojok dadi mlungker ora karuan. Mbok yo eling-eling potonganmu ki kaya ora sesuai jane entuk wiwit ki. Loh, kok mboten sesuai? Wiwit ki pripun? umpama bintang film India ngoten nggih Yu. Nggih. Sing putri kaya Sri Devi. Sing lanang kaya Serigala. Lho coba ora malah saya galak to kuwi. Kanca ora mbilani kanca. Iki omong Sri Devi. aku ki Lah, omong kasunyatane. Aku ki Aku ki diunekke karo Yuli mbok apa-apa aku meneng wae aku rumangsa kok. Piye? Diunekke elek ya gelem pancasare ala. Heeh. Aja ngapusi. Lho ora justru ini fitnah. Lek kowe ngomong ngono fitnah. Sri Devi paling enggak aku Mitun Cakraborty. Oh, kowe iki ora mitun rai kapur campur semen. Kuwi patos banget kuwi umpama gelem ketatap temboke mesti remuk temboke. Wis Ya. kowe iki ngono kuwi wis apik. Kowe kudune matur karo Yu Limbuk. Heeh. Sinasawa ning simah kula sampun tresna. Kuwi malah kuncara mulya. Oh, jadi ngakoni eleke. Ngakoni. Oh, kenyataan melek masyarakat kene mesti ya perasaannya jadi ndak enak. Lah piye to, Mas? Iki ini kabeh fan-fanku aku dilok ning ngono mesti padha tersinggung kabeh. Lah kok iya. bisa? Ya sak nyatane bagus. Nun sewu, Diken bagus mboten? Mboten. Sing buri, sing buri. Nun sewu. Sing kono. Diken bagus mboten? Aku adoh-adoh piyayi sumber gempol kanca-kanca pengrawit. Bagus mboten? Elek. Monggo elek iki nek di Purwakanthi saya rekoso e. Kok iso? Wong elek rupane kaya telek. Ngono kuwi. Kuwi nek di Purwakanthi ngono kuwi. Ya ora. Nek ora diterima. Ora apa-apa, saya terima dengan keikhlasan hati. Ah. Sopo to ngandhake lek Diken bagus nyatanya di voting secara terbuka juga demikian. Iya. Sing ngandhake Wiwit Ayu nyatane kabeh yo ngerteni lek Wiwit Pak Ayu. Tetapi di depan Allah Subhanahu wa taala ini bukan masalah cantik dan jeleknya seseorang. Tapi ini masalah perjodohan. Sebabnya napa, Mas? Sebab Allah sudah berfirman, dengarkan Saudara Marwoto. Iya, Saudara Diken. Dan tolong didengarkan kepada saudaraku Ki Haji Anom Suroto. Limbuk. Oh ya, Limbo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Artine napa, Mas? Dan salah satu tanda kebesaran Allah ialah diciptakannya pasangan hidup. Contoh, bojoku Wiwit Widayati dan aku Muhammad Shadiqin. Kenapa mereka menikah? Supaya hidupnya tentram. Kemudian janji Allah akan memberikan rasa kasih sayang keduanya, mawaddah warahmah. Dengarkan Marwoto. Iya, Shadiqin. Mawaddah warahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sungguh yang demikian ini terdapat kaum yang berpikir begitu Bapak Anom Suroto. Limbuk.
Mas Marwata. Dalem Niki mboten wayangan ing pengajian nggih. Ya ben ngerti dununge urip iki. Ngene iki lho. Gempa bumi, tsunami ada itu karena tingkahe sing wong sing ora duwe pikiran keilahian. biasane wong nek ngarani wong ki ora ngerti nek malah kena awake dhewe. Lah nggih. Wong ki nek nuding, kowe ala. Sing neng kono drijine siji, ning sing bali ning awake dhewe telu ki malah dadi malah. Wong kok ora nggo pikiran apa sirah ki isine pong-pongan ngono apa? Wong ki nganggo pikiran. Kok ora nggo pikiran, dumeh duwe bojo kaya ngono semangkean. Semangke, alah, kaya ngono ki nggon aku tenggokan, Ken. Waduh. Kaya ngene iki. Aku gelem ngayahi wong kok ngene iki wis ora kuat boyokku. Aku trimo mopo aku. Lah ya mulakno kuwi, ora usah ngenyek karo kancane. Ora ngenyek iki malah nyambung to, ora sesuai. Aku ora omong to isi naosa kula awon ning simah kula niku tresnanipun kalian kula tulus. Ora ngece. Anek kowe taune wah rupane jan bagus kaya Thomas Jorgi mah darani ngece. Wong sikilmu kaya jahe kaya Thomas Jorgi kan wis ora Sikil kaya jahe ora. menggok-menggok niku lho tangan sikile niku. Kaya do bengkang-bengkang bengkong ngoten ting plungker ngoten niku lho. Dadi kudu menerima Dadi pernyataan. nek umpama aku sesuk kademen nang kene iki jane gampang nek duwe kanca kowe. Lah piye? Sikilmu dijarangi ngono wis sanget tak ombe ngono. Ngombe jahe 5. Iya, ya iku termasuk kowe barang no. Mongko sikile ya ora wutuh ki. Lah kok iso? Pecah dadi 5 ngono kok. Ya iki driji tetep Wah drijine 4 pamer. 5 to. Endi? 1 2 3 4 5. Drijine 4 sing siji jempol. Ah, ngono kok nguneke wong ra pikiran. Bol kowe dhewe pekok ngono. Drijine iki 4. Ning sik dalem. Napa? Aku ora ngandani iki. Kowe iki lho. Apa? Aku dipekok-pekokke karo Mas Marwata. Kowe iki ada pembelaan ngono lho. Lho pekoke elek apa? Pekok Ki wong gampang nampa dikandani titik-titik. Wah, pikirane pekok tenan. Titik-titik nampa, titik-titik. Kuwi salah. Lho, Ora pekok ning peka. oh, Peka. Yulimbo kleru meleh. Eh, Peka niku nek numpak jaran arep kebablasan kendaline ditarik niku dipeka. kae jenenge dipekak. Dipekak niku gulune ditekek ngatene cekel semnuwut. Kowe tak pekak sisan gulumu ngoten. Kuwi jenenge ditekak. Ah, saya kleru. Lho, piye ta? Tekak niku cetak gedhe niku. Kae tekek. Tekek niku nek nesu karo anake. Bocah sedina dolan wetenge ora kisen wis gak tekek kono. Kae jenenge nyekek. Oh, ora. nesu. Nyekek iki apa? Nekek iki Lha nyekek iki kowe lek mlaku ngene kae lho. kuwi dudu kuwi Apa? kethek. Lah iya. Kowe. Nyekek kok le mlaku ngene iki. Adoh men ngene. Kuwi jenenge kethek. Lah iya. Kethek dawa apa kethek cendak? Kowe kathok. Apa sebabnya jenenge kathok? Lho, Apa sebabe? ngulir budi. Kok ngulit tegese? Mula simbah-simbah kaya ngendikane Yulimbuk mau, Piye? pituture tansah digugu putra wayah ki merga ana kasunyatane. Oh iya. Mula dijenengke kathok. Heeh. Kuwi le ngangkat mbaka sitok. Oh. Nganggo kathok kae le ngangkat mesti mbaka sitok ngene, bleng. Leng. Ora ana kathok sikile diangkat loro neh klumah gagar otak juran. Oh iya, tetep sikil siji. Kuping, Kuping. kaku tur jepiping. Untu. Untu. Ayo kathok. Le ngangkat mbaka sitok. Kuping. Kaku tur jepiping. Untu. Untu. Unike nek metu. Wah. Alias merongos. Alias brongos. Mbok sampean rasa melu-melu. Lah untuk nek metu ki apa jenenge? Ah wong niku ajeng jajal katiasan kula kok. Kuwi mau salah sawijining contoh. Ya, contone ngene, lungguh. Wah, pancen penonton luar biasa begitu. Ayo nek piyayi kene iki nek jenenge mresani wayang kepingin ngematke tenan. Iya. Apa meneh ana danyange Tulungagung. Ya. Nggih rawuh mriki. Kadange Yulimbuk melu rawuh.
Ah. Masun Gondrong. Oh, Masun Gondrong ya. Oh, anak lanang ya rawuh ta iki. Nggih. Wah, Kang Putra Jan. Lah ya, kabeh iki kaya ngendikane Yulimbuk mau. Piye? Padha niruwa sing dhisik ning iso nglewati. Nah, Taruna ngungkuli bapa. taruna ngungkuli bapa. Heeh. Keksi dikandhake iso nglewati Bu Muriah, Bu Rosyati, iso ngono. Terus apa maneh mau? Bayu. Bayu. Iso ngungkuli Yulimbo. Iso yo ngungkuli Ya klep anakku Sun Gondrong barangku ya tak kudang ngono. Nggih, yo Bayu dimirengke. Bapak yen ngendika kudu nglewati bapak. Bapak iki rabi wis ping pira? Wong dituntut turun. Kuwi jenenge ora mikul dhuwur mendem jero. Lah pripun? Yen sing jenenge mendem jero ki wadine sing elek kudu dipendem sing sak jero-jerone. Ya Bayu rasah rabi ya. Bola bali wong ngandani wong pekok iki ya. Cerdas. Menerima keadaan selalu cepat dan tepat. Matur nuwun kula pekok. Diumumke sederek-sederek. Ya, Menawi menawi Cak Dikin sakmenika sampun pekok. Wis kondang, wis itu kondang ning Jawa Timur. Ayo sapa sing nyanyi? Sing nyanyi Dikin pekok. Malah kondang lho. Ora masalah. Aku arep anu sik tak bawa lon-lonan. Lho kae wis dawuhi urung. Ya terserah. Lho kok terserah iki nganggo diatur Nganggo diatur lho Pak Anom iki gur lewat tok sing bayari tetep bose. Lho iki ning panggung ngene iki bose ra melu-melu meng bayari. Lha ya lek ra entuk bawa aku tak ngenteni perintah sik. Nek ora bawa liyane, bawa Basuki apa sapa ngono lho aja bawa ke lambene nyanyi aku karepan kae. Liyane bawa sapa? Lah ya iki Nggih, kula lilani monggo badhe ngetingalaken sewantenipun monggo. Ora mung ning nggon kaset ning wis weruh piyayine monggo. iya, ora entuk apa wedi kesaing. Waduh. Pelok 6. Pelok. Pelok. Wong pekok kali wong lumrah niku beda nek omong Mas. Oh nggih, nek lumrah tak pelok kok Nggih. pelok. Wah pekok. Oh nggih. Ya. Engko nek ana sing nuthuk gamelan potong belanjane. Menengo sik urusanku. Tintingane. Neno. Alah meneng. Oh kuwatir menek kesaing. Jare takon tintingane kuwi jare iki menungso apa iblis ya Ya bek ya urusane sing pekok to. Oh ya wis. Nek ngono sarasa ninting ben goleki dhewe ngono. Wigatine Barang ngelake kono muni engko ndak kesaing ngono. Arep takon kono isin takon sing wedok. Ikatine semene kok. Masa ya takon sing ora sembodok. Loh, Perkek Mas, lho, kertu Mas kuning lho, Marono. dalem. Lah iki kan teh kok ki mergane pekok kuwi mau. Heeh, ya. Tapi ya kudu teko. Kowe kudu matur Iya. nuwun dene duwe bojo pekok no. Iya. Tenan ya ora apa-apa idep-idep duwe bojo musibah. Ya ra. Iya, tenang. Wis to pokoke besok awake dhewe menciptakan anak-anak yang pekok-pekok. Nah. Sepira, Bang? Lah. Wigatine. Alah, meneng. Wedi kesaing apa kowe iki? Wedi nek pekok kuwi aku yo. Sing apik marga iki disiarake dening radio Angling Dharma. Ah, 100 FM 100,5 100,5 megahertz. Wigatine Ing dalu puniki mapan wonten desa Sidareja. salah ya wong pekok kok ya sendelalah. Hah? Wong padha reja kok Sidareja terus apa to? Lah ya. Ya bola-bali pekok apa ya. Iki apa tulisannya apa iki? Aku ora melu rombonganmu aku. Aku arep melu kesihe men digone ing Jerman aku sesuk. Aku ki cuma Padha reja. saya Si gembala sapi ngono mah. Saya membaca keliru supaya mereka yang kuping-kupingnya tajam biar ngerti nyalahke nggon ngendi. Oh, dene kowe ya ngerti. Berarti pekok kabeh. Ah. Ya ora pancen kuwi nyawang. Oh, wong pekok ki rada ora pati ganep ngono mampet ngono. Jane ya ganep mek salah le ngitung, Ding. Mapan wonten desa
padha reja sumber gampol. Nah, ya ta. Gempal. Udu sumber gampol. Apa? Sumber ngompol. Lagi tulisannya apa? Aku nulis. Sumber gempol. Meripatmu iki tontonan iki lho. Lah. Aku ora iso ndelok tulisane wong pekok ki. Sumber gempol kecamatane Sing kok Banyuwangen. Iya. Osing. syukur ing ujubipun Ujubipun. anglenggahing griya kang peni Sunda ki Sunda. kalis ing sambekala samudaya nipun. Apa endi karo Pak Anom? Nggih HP Pak Anom no. Oh, bongko kowe bojomu ngelem kono. Oh. Nek aku duwe bojo kok ngelem wong liya pegat nek aku. Suwen. Piye? Duwe bojo ngelem wong liya pegat nek aku. Berarti tidak menghargai suami. ora margai, pegat Kalau terjadi pemegatan, tak peke. Oh. Kok istilahmu pemegatan? dalu niki nanggap wayang dalang kondang Cak Sodikin ingkang nami dagelane lek anom. Oh ngono kuwi ya pelecehan, Mas. Lah- Lan jenengan nek kene dapukane dagelan kok dalang piye? Terserah. Kok sulukan wae urung mesti bener kok. Aku emek ora ngerti sejarah yo. Sejarahnya piye, Mas? Iya dalang. Iki lho ngerti sejarah. Asline ngendi? Banyuwangi. Ah, dalang dek. Dalang apa, Kerusuhan Banyuwangi iki dalange ya dek kuwi nek arep ngerti kuwi. Oh alah berarti nggon dukun cabul-cabul kae to, Mas. Ya nek mung perkara nembang spontanitas aku ya ora kalah cekake, Dik. Tak counter ta. Lah pripun? Counteren, Mak. Tak akoni pancen dalang dikin Dene ngakoni. sampun kondang wonten jagat raya estutan wonten tandinge Yang berbicara bukan saya. baguse kaya wedhus Yang berbicara bukan Tikin, yang berbicara sana. reratuning wong kencing manis sapa wae doh nanggap larang reganipun Dene ngerti. kula tansah ndedonga Pripun dongane, Mak? sampun ngantos dikininggal tumekaning pati aku nyumbang terbelo mudar ora kowe Kok guyu neh. Lho, Didongake mati bojomu. heeh. Sampun ngantos Enggal-enggal mati kuwi lho, Mas. kuwi ora ndongake kuwi mati, sampun ngantos enggal-enggal ning po mati aku wis nyepake terbelo sak payunge sak bandosane Oh. sak kaine Lah ya. Lho pinangka le mendem ya aku tak idak-idak li nganti madet kae Iya. men ora ambrol kuwi apik. Ya. Jejering kanca ki kowe urung mati wis cepake kijing, ngono barang ki Iya. apik. Kowe berarti teko nggon layatanku, kowe aja melu ngidak-ngidak. Ngapa? Kowe untu ae. Ya ora ana lemah kok dikeki untu ya ora ana Ya to. dilinggis. Ngomong kowe iki karepe ra apik to, Yuli mbok ki apa-apa wis cepaki. Ya kabeh apik ning mung jenenge kanca to Mas gitu Ah, ndi jejering kok. Apa-apa kok sing seneni bojone. Oh ya aja mesake. ya saking wiwit kuwi sing betah dadi bojone dikin Sajake oh alah wit dhisik gek kowe iki nyawang apa to wit Lho, lah oh pripun? bocah ayune kaya ngono kaya katarak mripatmu to wit oh alah Lah napa estunipun mboten cocok to menika? oh alah nduk mesake kowe aku nduk
Wis. Lho, lah pripun ta? Sing dialap kuwi apane sawak wis ora lemu. Wis tenang wae. Oh, lah Aku piye wis to, Mas? tanggep no problem ndak ada masalah. Heeh. Wong tuwa ki ning ditoparane. Lho, lah nang endi? Ya embuh aku ki. Aku jek merleng iki cerewet. Aku tekok Wong tuwa ki ning diparane. Iya. Ayo mengestoni anak putu. Lah, kuwi sing genah. Kuwi sing cetha ora ngono. Kok kowe mecicil ngerti aku to sik kaya bandeng kowe iki kaya medeni kok. Lah, Mas Marwoto jenengan nggih kudu ngerti Cak Diken niku matane niku nggih ngoten niku. matamu dhewe iki. Lah piye to? Bojo ki Lho, dihormati. awang mau Mas Marwoto ngendika nek Kowe pelecehan ning bojo iki. Lah piye to Mas? Lah kuwi jenenge apa udu moto? Ya moto sing lek bojone netramu ngono kepiye matamu ki piye coba. Pripun Mas? Iki aku nang omah ya mung disio-sio ngono kuwi terus kok Mas. Dilaporke. Dilaporke polisi? Ora lapor ke KUD. Lho. Ayo polisi nek kowe digetak-getak rumangsa ketindes uripmu. Wis klebu kekerasan dalam rumah tangga. Kuwi ana hukume. Ana hukume. Oh ngono Mas. Nek Aja sewenang-wenang karo Aja wong wedon, sewenang-wenang. eneng hukume. Wong wedok ki apa ora wis rekoso apa? Ah iya to. Wong wedok kuwi nglairke. Wong lanang sing wedok nglairke, sing lanang trongjing ngalor ngidul. Engko nek wis putrane lair isih ngemiki, sing lanang trongjing meneh. Ning Mas, aku arep bloko karo jenengan. Apa, Dik? Asline aku ndek wingi kae meteng, aku ora karo Cak Diken. Aku wis ngerti nek le meteng kowe ora karo Diken aku ngerti. Aja banter-banter. Ini. Lho, Aja kurang ajar. lho piye to Mas? Oh, berarti kesetiaanmu selama ini begitu. Lho, jenengan kok Sopo wis sing curiga? ngetengi kowe? Lho, kepiye to jenengan kok wis curiga kaya ngono kuwi? Aku Wes. meteng ki, meteng dhewean. Dadi jenengan kan ra melu meteng to? Oh, aku tiwas aku wis pikir aku beda semenjak dijak Mas Anom ning Kalimantan kae kok terus kaya ngene. Ora nek karo Mas Anom ora. Lah piye? Aku. Jer tunjuk Kowe muka. senengane urung-urung curiga itu ya bener. Mula wong ki sing kowe mun jane ora nggo Kowe pikir. kowe lek ngomong aku ngono kuwi kudu ngaca. Piye to? Wong baguse kowe karo aku tetep bagus ndi? Marwoto karo Haji Muhammad Sodikin. Bagus ndi? Takon aja bojomu ora objektif takon kono. Marwoto napa Dikin? Ya ngomong kono lho ya, aku ora ngomong lho ya. Wah. Anjing menika Marwoto bagus tanpa cocot. Iki tak urus nek iki. Lah Kowe pelecehan kowe. Kok pelecehan? Wong sing jenenge bagus tanpa cacat. Loh, justru aku menggunakan bahasa yang baik dan benar. Ora iso kowe muni bagus tanpa cacat kok. Le. Bahasa Indonesia iki aja dicampur bahasa Jawa. Loh, kok dicampur? Iya, kalau inilah Marwoto bagus tanpa cacat. Oh, bahasa Inilah Marwoto bagus tanpa cacat. bahasa Indonesia. Indonesia. Ala Jawa, menika Marwoto bagus tanpa Cocok. Purwakanthi. Jawa ya. Jawa, heeh. Jane ana sing luwih halus, Ken. Apa? Menika Marwoto bagus tanpa congor ngono wis. Kaya bligo kae tenan kaya melon. Lah ya Purwakanthi Dewa. Dewi, Ah, kuwi Bathara. Betari. Lah, kuwi jene yang ngerti Purwakanthi. Cetha. Rempelo. Dewa. Dewi. Hapsara. Hapsari. Rempelo. Aku ora mangan nek kolesterol kuwi aku. Ora pareng karo ibu, ora pareng. Pun selingi nggih, Mas. Nggih. Pun selingi. Menapa Mak Cangi? Wonten awala ingkang sampun tumibeng pangkon. Nggih. Lagu pamundhut saking Bapak Sunaryo sekalian menika tuan rumah. Nggih. Katur sedaya keluarga Bapak Sunaryo dumawah Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalem ngriki. Kagem Pak Anom saha Mas Dikin matur nuwun. Nggih. Nyuwun sewu sulingipun kedah dibanteraken nyulingipun saking Grana katitaken Mbah Marsi saking Blitar. Lho. Nggih. Sing nyuling kuwi disiwuni supaya ora lumantar tutut ning lumantar
grana gitu. Nggih. Sae ta? Pilek kok. Pilek, Bapak. Aduh. Pak Naryo ngersakno lakon antawisipun pepeling gaya Cak Dikin. Mangga menika pepeling rumiyin. Nggih. Gaya panjenengan pripun?